Amit. Niki sampean lirine, Pak. Tapi dia ora apa-apa, Pak, ya. Ya, tenan. Bakule lo apian. Nah. Tak lebokne YouTube, Pak. Engko lek kruwi mlebu ning YouTube kena copyright. Niki wis sampean jalu. Joyo. Wo Pak anu, Pak Nari atau? Jalan riyane nggih. Nek pencetan riyen. Nggih. Nek saniki pindah teng kuwilan kelompok. Berapa mriko? Kali ini kok jalan. Karang sono. Munut.